percatus kalih kula sedaya sak kanca Madangkara. Menghibur sedaya warga masyarakat teng mriki. Mugi-mugi mengke bibar wayangan sedayanipun terbebas dari Omikron. Sehat lancar rezeki. Barokah amin. Amin ya rabbal alamin. Pirang kilo omahmu kok kene? Kirangan Pak paling 30 kilo. Bener ya saka desa Pojok ya. Nggih. Pojok iki kecamatan Campur darat. Campur darat. Kok iso Bu Kesi ngarani sampean ponakane iki silsilahe piye? Silsilahe niku napa? Mbahmu senes Mbah Ibu Kesi karo mbahmu ora kenal. Mbah Ibu Kesi niku saudara kalih buyut kula. Oh, ngono. Nggih. Heeh. Ngoten. Loh, saudara karo buyutmu berarti luwih tuwek kowe no malian. Kudune. Sampeyan kudune nyeluk Bu Kesi Adik ngono no. Ah iya. Lah pancen ora karo sing sepuh dijlentrehke, dijluntrungke, disejarahke, sok-sok ngene kepaten obor. Ya. Mbiyen pirang tahun suwita nggone Pak Bagio? Kula riyen awit kelas tunggal SMP, ngantos kelas 3. Ya. Terus kelas tunggale teng Solo. Bagus. Ya semoga-moga taruna ngungkulana bapa, sok iso dadi sinden sing profesional, bisa ngungkuli Bu Kesi, membawa nama baik harumnya Kota Tulungagung, ngono ya. Ya amin. Amin. Panjenenganipun, Pak. Iya. Mulek nembangmu apik aja kuwatir. Wis disiapke karo Bu Musila sesuk gawake iwak sak trek. Nah iya. Kula nek menawi diparingi duren nggih mboten nolak. Langsung nawani duren kowe iki lho sapa? Lah mriki biasane kathah duren, Pak. Iya topike iki mah ngomongne iwak iso duren lho. Kan oleh-oleh. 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 Oleh-oleh ora oleh milih. Anane iwak kula duren mau masemu warung apa piye kok. Ah iya seneng duren. Nggih. Ah iya, padha karo bulikmu kuwi karo duren ya ora umum. Ah iya. Ning aku mambu duren ngono walah mumet langsungan. Kula riyen nggih ngoten, Pak. Tapi sakniki malih doyan gerangan. Nggih. Biyen kaya gila-gila ngono ya. Nggih. Bareng ngerti rasane terus ngono. Nggih. Nah iya. Ngoten niku. Enak ya? Nggih. Nah syukur. Ah iya. Apik. Ya saiki ngaturke karyane gurumu. Ayo nggih Pak Kurmatan. Kira-kira nembang apa? Ayo. Sing sampun familiar rengu, Pak. Sampun? Familiar. Familiar. Nggih. Oh iya. Ya moga-moga kuwi nembang familiar akhirnya untuk kuliner. Ayo. Duren. Ayo. Ana bawane ora nang? Wonten. Oke, siapke ora apa-apa. Sindene. Wah, sindene ki anu lho Jawa Timur kabeh. Wis saka pinggir kono Mbak Tutik kae ya Ngawi. Terus iki Winong iki ya Tulungagung, terus Genduk Birgita. Kuwi kok Kediri, Bu Kesi, terus Diajeng Candra Mulya. Allahumma. Nah ya. Kuwi ya saka Tuban. Nah ya. Karo Genduk Umi Ponorogo. Ya. Ya coba bawane apa nang? Sinom Grandel, Pak. Oke, sip. Kene iki daerah budaya. Ngendikane Pak Lurah cikal bakal Watu Agung kene iki dumadi saka para seniman seniwati. Ya, coba sinom Grandel. Winong Nawangsih. Perkembangane jaman nong, saiki sing jenenge sinden ora mung dituntut
nyuwara apik, pinter karo gending, lan rupane ayu, dandane bergas ora mung kuwi tok. Ning gaya dan ekspresi kuwi ya penting yen saiki merga sampeyan nembang wis kamera pirang-pirang kabeh nyuting sampeyan. Aja nganti kehadirane mic-mu kuwi malah nutupi tutukmu yang indah seperti duren itu. Ya. Dadi posisine tak gatekno, mic ya. Men ora nutupi rada ning ngisor. Ning iki didangakne sithik. Men iki apa iki tetep suarane mlebu rene. Aja ning kene, iki nutupi duren ngene iki. Ya, rada ning kene ngono kuwi. Ana to sinden semangat terus ngene malah ora ketok ning kamera ngono kuwi. Nggih, Pak. Heeh, saya yen wis tuwek no sinden lek nyekel mic malah ngene iki. Ayo, ayo di sadar kamera. Ayo, Dharma. Ayo. Nonano agawe ruciteng gale apik. Kelas pira to, Nong? Kula kelas 3 SMKI. SMKI wis mblegendong semono ya. Iya. Masyaallah. Mangane diatur ya. Kaya yang tak ucapke mah lho, ora mung suarane apik, bodi kudu tetep sterek. Ayo aki wae disterekne mosok wong ora. Ayo. Nggih, Pak, niki OTW diet. Hah? OTW diet. Poso. Nggih, Senin, insyaallah. Kemis, ngono. Nggih, Lek Senin ya nyenen, lek Kemis ya. Mboten. Iya, ngono kuwi. Terus nenene atiku ginawe lagi SMA kelas 3 gandeng sekolah ning Solo saiki wis dadi sinden laris winong kuwi. Ora mung Jawa, tekan Kalimantan barang. Lantaran duwe kagunan pinter nyuwara dadi sinden, akhire sampean kelakon to numpak pesawat. Nah ta? Nggih. Mulai ora dadi sinden ora bakal kaya Bukesi apa ora duwe kepinteran nyinden ora bakal tekan Eropa, tekan Amerika, Australia ora bakal. Nah, iki sing gender iki aja dadi penabuh ora bakal numpak pesawat. Ngono kuwi. Ayo. Ayo ngono kuwi. Heeh, ngono kuwi. Gawe sabuke kancane dienggo. Ayo. Heeh, ngono kuwi. Mula ya disyukuri. Tur dadi sinden iki menjanjikan saiki dalang siji ya. Sindene ora kurang kok 6, 7, 8. Mesti laris pamane dalange kuwi prei, sindene iso melu sapa-sapa. Tur sewengi ngene iki ya ora kurang kok 500.000. Cucuk kurup nduk dadi sinden dimane drep. Ayo, ngono kuwi. Mula ditekuni. Aja 500.000 sak pedote boyokmu yen drep kowe. Ayo. Bawa kiman guyu. Ayo no. Nenen. Suwit Nenainan. Terowongan
apik, sukses. Ya. Yo. Duren. Diaturake. Nek mau terus lek sukses duren. Aja kuwatir wis to. Engko kowe mulih bareng aku engko tak goleke ning pasar pokoke sak gumohmu. Ha iya tenan. Legur duren Dek. Ha iya. Ayo pasar Bandung ngono akeh. Ayo. Yo nang nembang sik ora usah ngrembug duren sik. Yo. Bareng sampean ngrembug duren iki malih aku kelingan ada falsafah dari duren. Napa, Pak? Kuwi kaya atine menungsa. Duren iki njaba iki apik apa elek? Elek. Elek ta, kaya ngene ta ting ceringih kaya ngono ta. Nggih. Ning bareng dibuka jerone rasane lak enak. Nggih. Padha karo wong, nadyan to wujude iki nuwun sewu ya ora cantik ya ora ganteng. Ning lek atine ki apik, sing tresnani, sing nyenengi mesti pirang-pirang. Nggih. Dadi antarane njaba, bleger karo jero berarti larang ndi? Jero. Nah, larang jero. Nggih. Padha karo sinden nun sewu, sampean ngangge jarik. Jarikmu pol-pole regane 300. Ning jerone jarik mesti luwih larang, ngono lho. Ha iya. Ngono kuwi. Bayakmu kuwi regane pol-pole lak 350. Ning jerone bayak, sak jeroning atimu ki ora mungkin mung 350. Ngerti ya? Nggih. Heeh, ngono. Nggih. Mula yen sampean seneng duren, seneng panganan, yo ngerti filsafate duren adalah hati dari manusia, maka banyak yang menyenangi, ngono kuwi. Heeh. Padha karo rambutan. Rambutan kan njaba lek ya elek, ngono to. Nggih. Kaya elek ning dibuka kae apik. Nggih. Ketoke apik bareng tresnane ten jero sing enek isine sing ora enak dipangan. Mula kudu ngati-ati. Nggih. Apik elek, apik elek meneh. Ngono kuwi. Nggih, Pak. Padha karo ndok. Ndoke kulite kae lak ya ora enak dipangan. Nggih. Ning putihe kae iki enak. Jerone jenenge kuning luwih enak. Nek enak kaya apa kudu luwih ngati-ati mergo kuwi iso dadi kolesterol. Ah, ngono kuwi. Heeh. Itulah makna ndok. Nah ya. Kuwi lak ndoke Pak Sugi to kowe? Nah iya. Napa? Awakmu lak ndoke Pak Sugi. Nggih. Ah iya ngono kuwi. Mula ya awake bunder tenan. Ah iya. Ayo ndok. Yo, segerke nduk. Ya.
Ayo no, mesem do. Luar biasa. Sing nembang ya cantik luwes, penabuhe ya bergas, dasare gamelane anyar. Ha iya to. Sangat pandemi ora tanggapan Mbah Sukron malah tuku gamelan. Nah iya. Ngwece modele. Ha iya. Wong kancane do adol-adol malah tuku. Ha iya. Umi Hafifah. Numpak sepur dhisik. Ayo, sepur kaya apa? Tak dung tak. Nah, dalu monem mo. Ayo. Ayo. Karo nggih ngeling-eling tembang dolanan lawas. Sinten numpak kula? Ayo. Ya Mas, diaturke nggih nyupoti Mbak Umi Hafifah Ponorogo. Nen non nan ni sinten numpak sepur bayare setali iki sepur gur lampah ten Kediri sinten terima bonceng konangan gedhe tur menawi didenda napa boten Sudah tayang di Kuntadi Channel tembang-tembang dolanan kuno yang diproduksi oleh
channel Jawa dan juga Sanggar Seni Madangkara. Monggo bapak-bapak ingkang kagungan HP mesti kagungan Android mbikak YouTube mangke nyerat Kuntadi channel tembang dolanan mesti muncul. Sinten numpak sepur. Ya mesti mirsani sing ngendang lek lenggut-lenggut ngeten iki. Wah, apik men cahaya tenan. Mergo ngene lho Nduk saiki jaman saiki sing ditembangke karo sinden. Nggih. Kaya sampeyan lek sik bocah-bocah sik SMA. Nggih. Ngono kuwi sok-sok ora cocok karo umurmu. Nggih, Pak. Ngono Nggih, kados. Iya. Wek-wek nika. Heeh. Wek-wek iki tembang apa? Tukung-tukung. Pelok apa slendro kae? Slendro. Jajal wek-wek kaya apa sik? Ayo jajal wek-wek ayo. Malah kok elekne aku coba. Ayo wek-wek ayo coba. Heeh. Tukang angan bebek pinggir gelanggang sing ngadangi kok Simon Draguna sehari-hari bebek setuku. Awas. Sing wek-wek iki kewan apa? Bebek. Bebek. Nggih. Mosok kaya cenceng ngono kuwi. Pas wek-wek iki rada kuwi mendak ngene. Wek-wek ngono kuwi. Ora gelem ngono, awas kowe. Tak pedhotke lho karo pacarmu. Ayo. Kowe kudu ngono mendak terus wek-wek tak nyekel mic. Ngeten nggih. Ngeten. Ora iso aja dinyang. Kowe mikir nang kene to. Wek-wek nang kene rada mendak. Terus neh. Mendak terus neh urung kaya bebek kuwi. Nah. Wis, sepira kurang-kurang mendak neh sepira. Nah, ngono kuwi. Wis mlaku ngarep. Ayo. Tik tek apik. Engko nggen wek-wek kudu ngono, ya. Setuju nggih penonton nggih? Ah, kuwi lho penggemarmu akeh kaya ngono kok. Ayo. Ngene wek-wek mendak balen neh. Ayo. Tukang angan bebek pinggir gelanggang sing ngadangi kok Simon Draguna Awas, ndak. bebek setuku. Ndek. Wek-wek. Iya. Iya. Apik tenan iki, iso viral neh lek ngene iki carane iki. Apik bebek wedoke 100 lanange 1. Wah, jan iso remuk sing lanang ayo. Apik ya ngono kuwi. Sing jenis seniman jaman saiki kudu los. Nggih, Pak. Berarti kudu iso menjiwai rasa pekewuh, rasa isin karo Bu Kesi, rasa isin, ya toh. Wong sampean kan mengibarkan bendera budaya. Nggih. Dadi bebek ya bebek tenan ngono kuwi. Mentok ya mentok tenan. Heeh. Pengen meteng ya ditengi tenan ngoten. Melek lek kuwi. Ora. Apik temenanan. Mula ya diproduksi tembang-tembang dolanan mesti para sepuh-sepuh laladan sambi watu agung mriki sami kemutan tukung-tukung numpak sepur terus suku-suku bathok ngoten nika. Nika luwih cocok ditembangke karo cah cilik-cilik. Mosok cah cilik nembange babakan perselingkuhan. Nembange tragedi tali kotang iki ora pas. Ayo. Saya ganti pelok sampean. Ayo karo nyoba gamelan iki. Ayo. Iki sing tukang dandani ya ning kene. Ayo. Mas Raja Fir'aun ayo. Raja Mala, Raja Fir'aun ora. Wis tukang krigen-krigenke kok ya. Ayo. Aji Mas lek gur kenonge apa munjuk gur dibanter-banter lek kuwi dandani kuwi. Ayo. Elok. Ayo. Nadya rawani vaksin. Ayo. Karyane mbahmu Blitar ya, Nduk. Nggih, napa, Pak? Nah. Metik seri angling dharma. Nah, Trenggalek nggen budaya, gitu. Cedak karo Tulungagung. Kalang berarti mbiyen ketoprak besar napa, Pak? Oh, gaya baru siswa budaya. Anggere pembukaan ketoprak
mahasiswa budaya. Ngono kuwi. Tok menonton sek mati kabeh. Ngono kuwi. Kowe ngerti ra bedane ketoprak karo maling? Mboten, napa niku? Mosok ora iso. Mboten. Ketoprak karo maling lho, mosok ora iso SMA. Ketop awuten apa ngono lho. Ketoprak niku pertunjukan. Senian. Nggih, kesenian. Nek maling. Nek maling pencuri. Pencuri. Ora kuwi. Napa? Lek ketoprak dikentongi metu angger tuk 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 metu pemaine, ngono to. Lek maling dikentongi melayu. Ha iya. Sebab apa kok melayu? Dikiter. Ora, mergo duwe sikil. Ngono. Oh, lek duwe sikil iso melayu. Kurang karuan ngono. Urung karuan. Meja kursi kan duwe sikil ra iso mlayu ngono. Meja kursi kan duwe sikil ra iso mlayu. Mosok kowe tak ajari ning panggung ngene lah. Ayo. Meja kursi duwe sikil ra iso mlaku. Lah anane ra iso mlaku mergo kae iki benda mati. Oh, lek benda mati ra iso mlaku. Mobil kae, ngono wae no istilahane. Mobil kae benda mati nyatane iso mlayu banter nabrak kowe ya mati. Nah, ngono kuwi. Ngono kuwi dan seterusnya. Ya, ayo karyane Mbah Sukron. Ya, Umi Hafifah ayo. Mate seri hangkleng teremo. Rada rono. Ah, ngono. Dadi dikuasai panggunge. Ana cerita tingkae ula kalih. Ponaragane ngendi, Nduk? Kula Pulung, Pak. Pulung, desane? Desa Pulung. Desa Pulung, Kecamatan Pulung. Kecamatan Pulung. Dusune ngendi dusune? Dusun Kerajaan. Kok iso apik men suaramu kaya ngono? Bapakmu seniman mesti. Sanes, Pak. Dalang, Sanes. penabuh, Mboten. wiraswara. Mboten. Lah apa? Tukang cat. Bapakmu itu tukang cat. Nggih. Lah kok iso suaramu apik kaya ngono? Mesti ibumu sinden mesti. Mboten. Swarawati, Mboten. Pak. Seniwati. Mboten. Lah apa, Bumu? Saden krupuk. Oh, kerupuk. Dodol kerupuk dipangan renyah akhirnya suaramu apik ngono ya? Nggih. Oh iya, syukur. Jan, Pakmu jenenge sapa ta? Pak Wiji, tikus. Pak Wiji, Pak Wiji apa? tikus. Ora oleh karo bapake nikus-nikusne ora. Mosok tikus anak bebek. Wek ya. Yo. Engkang samya Cumburayu jenenge ula tampar Nano. wani gonja garwane sang maha wiku Gonjak garwane Sang Mahawiku. Peparape Sang Mahawiku sapa, anangge sang naga raja Sing selingkuh mau garwane Nagaraja jenenge sapa? Sesilih nyinaga kini Masuk. Ya.
Angkat nih mas. Umi Habibah. Ya no. Lagi apa wae iki mau? Siswa budaya. Ayo wes. Aku nalika SMP wiwit kelas 1 nganti kelas 3 kuwi anggere malam libur mesti dijak bapak nonton siswa budaya. Wah iya. Bintange sik Pak Kusyadi barang kae. Terus bintang putrine Bu Narsiam. Ha iya, Haryamti. Wah.
dagelane Pak Jorono karo Jogelo ketambahan Jo Isin. Wes ngono ki penonton ki jan kebak jaman semono. Iya, Ya saiki digebrak meneh, Mak, mumpung iso tanggapan nggo tamba kangen karo para sutresna budaya ngaturake tembang kangen. Tembang kangen, ya. Yo, saiki telu. Mbak Birgita, Mbak Allahumma karo Mboten napa-napa, Pak. Mboten napa-napa. Ya ora apa-apa mau aku ora nesu kok yo. Alah nggih to. Klerune biasane ya wong rong wayahe kok muni Allahumma ngono kuwi. Lah ngoten niku lak nggih kesregepen to, Pak. Lah iya. Jenenge sampeyan semangate nderek jenengan tanggapan pisan ngeten iki. Iya, niku jenenge ning sampean jenenge keburu nafsu. Oh nggih. Biasane lek nembang kesusu ngono kuwi terlalu bernafsu ngono yen karo wong lanang ya biasane ya bernafsu ngono. Lho, lak nggih. Pak yo. Apa? Lak penak kesusu to timbang kesikut. Ya ndelok susune lek banci ya moh aku. Semen. Napa to niku? Karo Mbak Tuti. Ya, Sri Astuti Retnawati bertiga. Nah, Kediri terus Tuban karo Ngawi. Ayo, ya. Bagi, ayo goyango sak polmu mumpung iso tanggapan. Ayo. Mbak Tuti iki temenanan, pokoke rajanya joget. Ayo. Rambutnya wis dipulas abang ngono kae. Wis kaya buta mburimu kuwi pisan. Ndak apa-apa. Ndak apa-apa piye? Semangate kok iya. Arep tanggapan rambutnya semir sik ya. Oh iya. Napa to Pak namine buta rambut geni nggih? Heeh. Niku nek lairke pripun ibuke niku riyen? Nak kowe kok iso ngrembug ning kono iki. Kowe kok ngrembug laire buta rambut geni ki ngopo? Pak, lah nek cah bayi ngoten lak nggih pun nenten rambute to. Lah mestine nek buta rambut geni ki ndah neya, mboke nek nglairno pripun? Lah kok kowe takon aku wong laire mbiyen aku ora jagong kok takon aku ngopo? Saiki ora mau rambut geni, mboke cakil njajal untune maju ngono lho. Lah pas metu mak cedheng krusake begakas kae. Ayo. Kowe malah gilani ngono kae. Nah iya, Allahumma ayo. Amin. Kowe ndek meneng Madiun wis kleru lho, Nok. Oh lho, kowe nek Madiun wis kleru iki kleru neh lho. Lah mula niku to. Aja-aja arepe ngruwet paguyuban Madangkara kowe. Boten jane nggih. Arep ngedekne paguyuban Seno Laras to kowe. Boten, mula to jenengan niku asri ketanggapan lak apal. Lah kowe malah nyampluk aku, lho ngerti ora pandemi kok sering tanggapan sing nanggap iki sapa? Mong ngenyangi sekali separo kok iso. Nggih pados. Pados. Carane piye? Ajarane. Taklet sopir-sopir. Sopir-sopir. Oh, ning angger wong ning ngarep omah celuk Allahumma ngono ya. Ha iya, Birgita, waduh iki. Iki cantik ya. Nggen kene iki godheke iki lho. Wis diunggahne rene maju. Wah. Boten lho Pak. Cantik. Saman kaya Luna Maya lho pisan. Ayo. Mbak Tutik kaya artis Luna Maya. Ayo. Makasih. Dengaren biasane sio-sio. Luna Mayat. Luna Maya ora Luna Maya kok. Dhewe seneng tak lone, makasih ya. Makasih. Birgita siap Birgita. Nggih, siap Pak. Oke, ayo. Iki pacare ya dalang Mbak Birgita iki. Ayo saka. Kula nggih kok. Oh, sik ngenteni ditakon kowe mesti kesusu lho nak mesti. Ora nembang ra omong mesti kesusu ngono kuwi. Ayo mesti lek karo pacarmu gek ayo selak konangan ayo. Kaya Mbak Tuti lho santai, wis stop kono. Lah kula kulino primpen kok ya. Malah murah amare. Yo, digelak yo, tembang kangen tetes.